Doro kulon doro berputar, doro berputar. Benak banget matamu ini. Doro berputar lagi biar ngono gue. Nek ini anu kantoko mesti cedaku mesti betro gue nembang gue. Dia seneng banget terus griga. Nongin tak nongin tak tak nongin tak wile melaku ayo terus aku dinyanyi ke gah ayo tak terang ya terang nyanyi ke ya enggak mau aku nyanyi ke terang nyanyi ke nah oh gong tak nyanyi ke gong tak ajar ke iya jebol saya gegem tenan ya coba wala nekat banget ya gue lah nong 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 tang nong tong nong tang nong nong tong ngopo ya kan aku tinggal nanti kuwi rasa as tajar ora Petro ini nekat ya ini dagelan patut sama barang tinggal patut wis ben orang ini udah ide ini orang ayo tak tahu ayo ya ngantos-ngantos lho Den iki mau donanggap apa iki mau donanggap cangkem kula tak kira nek kesenian tenan sebelum cangkeme Petro ngantos-ngantos Ndoro pusakaku Kiai Condro Wirayang orang jebol caca mojo tuntang Narendra Prabu Jaya Lopo Palang Jojo kok eneng gedhe ya.
gimana? Apa nama siapa? Itu kui kena ngopo. Omong sing cetok. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petro. Nggih. Wis gak tangi. Sampe kira tau nutuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat banter banget. Ya truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nutuk barang. Lah niku wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngopo-ngopo kok nutuk sapa tak kowe iki sini tuh bacucuan. Karena kak jempol geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong, rene, rene. Rene, rene. Ngopo ya, Mas? Mas apa? Kowe nutuk ndasku, ngono to. Nutuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Mak prinding ya aku. Karo kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng ngopo? Ula dereke dara werku dara Musa Prabu Jaya Klogo. Iya. Endak-endak dara werku dara niku Kantoko kula tembangke menyang ya presoto kulinane dara werku dara nek kula tembangke mesti terus gregah. Iya. Sare kepati nek kula nembang terus gregah. Golek iku lho ngekek ide. Iya. Niki wau lho tembake niku mboten obah. Mboten obah blas, mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe, Den. Munyok ada apa cengelmu ngapa yang menggunakan aku munyok aku ini ngapa yang melu nyampar sirahku barangnya ngapa aku orang jarak orang sengaja saking kagetku darah warku darah dadanya metu getie dan ngapa biasanya dadanya metu kusunnya kok metu gerti ya gue ya Doro jano kok klepat aku ke yuar pak klepat tahun siramu ngalang-alangi ya ora sengaja yakin ora tuh sumpah wala mbok bumi langit tangkep ora sengaja aku masa aku nendang sirai kakangku kualat iya ya wis nek ora sengaja wis kono gak mangkat ngono ndak suka doan pun Doro jano kok iya asem kleru dalane lamit Gong oh, aku engkau jurus engkau jurus engkau iya kok kleru dal si wooo liwat gang lor kuwi apa oh iya tak jaganane tak gawa bendu panggil liwat kene ke susu harga juraiku bus yang modar lah ini tenan dara berku dara tak nyanyi ke orang tangi itu orang tangi tenan dadanya mudah gede dadanya mudah gede iya wah ini orang tak tandingi anu aku tak liwat kene wetro ngerti wajah demit tenang tak buka cok sirai kok ngerti orang Gus ngatos-ngatos lo teh wah
ini harus dulurmu tua ya warku toro istakun joro lak bonto tani lak kringsung segini ayo yang perlu pendawa limo pahala bonto kape kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat atur kula diagung pangaksami iya iya Petro ora dadi ngopo peperangan geger to iya geger piye Ndara Werkudara manjeng milani Bapak Semar Cajeng dibojong dening Prabu Jayeng Loga wah tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan nalika semanten jawah kantoko terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih majeng malih neng mboten ngertos sangkan paraning bilai Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah blewer saking sak lebeting dodo terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka iya Werkudara piye wis dibonto kali Prabu Jayeng Loga terus Janaka Janaka Ndara Janaka kuwi majeng Prabu Jayeng Loga ayo kakang mula bonto warmilani prek prek kuwi apa Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga dies klekar candak meneh antil meneh dies blangsar terus Ndara Janaka sirun Jayeng Loga ngelepaske panahne wrrr Ndara Janaka kening gendodo srep ambruk Ndara Janaka saniki pun dibondo dilebokke teng pakunjaran kula mau jantung kesanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun ya jagat dewa Bathara yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungso mau gumantung marang sing gawe jagat ampu adi kaya ngopo yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan piye iki kok ming nyemine cilik-cilik nyemine muga-muga tinampa ning kasuwarga kok ora nesu ya kok angel kuwi kuwi nesune angel kuwi aku iki bojone dijaluk wong dikeke ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip waton nggo kabagyaning wong liyae pati uripe dikeke kok ratu gedhe putih ayo ning saurarane kudu digawe nesune menit sinuwun kula duwe nesu malih buta mburimu kuwi endi to tenanan kowe aku ki ngomongke kok tak kira ana buta tenan kaget aku wong ana orang larani kakangane kok gedun lho ambing kagete kok sikile mancal bangkean ora sori lah panjenengan mboten duka Petro wis dadi pestine dewi-dewi wis aku ora bakal piye-piye mbok menawa wis kudu mengkono lakoning Janaka lan Werkudara ndak borongake kelawan kowe piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa borongo wong sing arep diboyong bapakmu nggih mpun ya kang ya ya luweh wis kentek anakal aku ratu kok piye kowe cilik-cilik
adine di patani musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa kekakep garis sing sing kuwasa piye kuwi negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi ratu ya boyo nesu piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho jangan ayo gong terkenang Indomaret golek kroan jenggot apa we ah wis ora kanggo babar-blas nek cara aku ana carane ngono kuwi tenan dulure entek kabeh sampeyan ora nesu babar-blas wah wis ora ora masuk nek cara aku ora masuk Kisanak Prabu Jayeng Logo iki Prabu Puntadewa iya dasar keporo nyoto opo mancen kuing teng mateni Janaka lan Werkudara dasar keporo nyoto wey nane toro ih kowe ngapa ikong aku bengok isi nonton pun tadi lagi kaget kowe digapake kowe digajol cangkemku ning lirih ih kowe ngono ya aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora yen mancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yogya katujuh ing ngene ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron yang perlu aja ming adiku sakloro ningkeng mbok swargake punto dewa golekno dalan kaswargan kelakon pencangkamu parat kowe kok ngono apa? Wah, wis. Kurajane niku wong urip anti nek kon nangis. Nang kepaksa dina niki kula kudu netes kelo. Loh. Netes kelo mergane apa? Oh, alah. Iya ngopo? Wis wong nangis kok kon crita. Piye kok? Aku kok nangis aku wis dong. Lakon sing dumadi piye aku wis ngerti kok. Oh, nyangkeme gareng kok kenal pot. Kenal pot dasmu kuwi. Bagong ning apa? Ndara warku ndara kepikut teng mungsu. Lho. Warku ndara kepikut mungsu. Lek omong ampun cepet-cepet kula malah bingung. Terus Ndara Janaka ya kepikut musuh belo. Janaka ya kepikut musuh. Sinuwun Dharma Kusuma, sinuwun. Lho. Yai Prabu Dharma Kusuma piye? Ketemu kalih Jayeng Logo. Yo, terus Jayeng Logo Sumbar. Ayo, adimu loro wis tekan ning pati. Kowe arep ngopo kowe Puntadewa? Aduh. Sinuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sebabe apa? Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adhi kula kekalih. Adhimu wis tapi kok menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margi ning kasuwargan. Wae, kakon pencawut. Ndrentak. Jolala, jolali, jolala. Sing jolali apane? Petro, nun. Piye critane? Mboten ngerti wong sing ngerti kok kaya le. Heeh. Sampeyan apa percaya kali kula? Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayeng Logo. Wah, keparat para mereka jajan sebenarnya. Kon biak kayak ngapa ratu?
Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Bales kok njur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja teklek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe teklek mbahan nggo bales aku. Iya. Dem-deman kok. Endol, syukur kowe, sikile dengklang kok arep ndang. Tak endani malah gegeblak kowe kamu. Ati-ati lho, Tru, mungsuhe abot tenan iki. Ndara kuwi bolot yo ditutke gong, dia awasi. Oke, oke. Sekretane bawur iblis anak. Wah, ngewae-wae tandangmu. Wah, kaya iso wani ndelat persiap bangun cawe sing glingen. Kowe mikut para pandhaya kake, Baladewa bandanan. Wah, klinge panjang kamu lakon mati dening piye? Lakon mati dening aku, karo mateni Baladewa. Karo mateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu engko ora tau nanti mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat kowe nantang Sang Hyang Yoga Dipati dewane pemati. Pengen truput modar dijong akhirat nyawamu kowe. Bro, ngeliko Kyai Condro Wirayap parandering cipto Sang Begawan Jayeng Logo mboten nedya mejahi Nata Mandura parandene nedya damel wiranging Nata Mandura jumlorot Kyai Condro Wirayap kenging dadaning Nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiat sangya para panakawan wau. Sukertaning bauna iblis lanat. Wah, nibake panah tanpa tali woro kowe jireng kete wedi mati. Petro aja parangi ngarepanku mikira. Patrajange ratu kae. Den. Apa? Ora krasa kowe iki. Kok aku matur kok isih apa? Sampeyan mboten kraos. Lho, krasa ngopo? Lentuk nanti ya, Tru. Kamu nanti tunggu lagi. Udah orang ngerti masalahnya, takon sih, toh kamu rasanya itu nanti. Siapa ya? Gue tau ngomongnya mesti kaget, Lih. Iki kok lelakonnya kok matumpah-tumpah ke yang ini. Ngapa ya, aja nangis sih, kek. Ya, nak sedulur, nak udu. Tau ngomongnya. Iki. Ngopo iki, Kang? Irama mlebu kuping. Keri kaya kleban curek. Curek jenggone. Hah? Mosok? Heeh.
Ngene to, tenan yakin. Alah, jan kok tumpuk mah tumpuk-tumpuk sak penake se. Ngopo ge? Geng, skin. Apa ya? Iki sapa sing nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini nek kok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa ya? Masa? Loh. Ngerti urang gak? Urang. Teman-teman. Edan. Ngerti urang gak? Wis. Oh, terwelu iki. Oh. Sampai naik di kacang panjang kowe ya. Nesu orang misuh orang medeni reng kacang panjang ya apa ora? Den. Apa Petruk? Nuhun sewu. Mas pausaken suku nggih mawon, Den. Suku piye? Sukunipun dipun pas pausaken. Lho, sikek isi sing aku ya kene. Di sawang ri. Lho iki wah piye Petruk kok kaya ngene iki? Wah, Ciloko Petra, aku kok berangkat ya, Pak? Sampean mboten wujud sinuwun Mandura. Ini piye aku kok nganggo jaket loreng? Niki mboten jaket ning sampean calon wujud dadi macan. Lho, nggih. Dadi kaya ngaten sampean wujud bracan. Bracan karo macan beda. Mung beda gedhe cilik. Nasine padha. Waduh mati aku. Wah, wis pripun kanane kaya ngenten iki. Ki mbok rasek-sekan to. Sik-sekan iki kowe. Mun mundur ra mundur. Ya mundur. Gara-gara ada mundur. Nah, rada jembar kok. Uyu-uyuan wong kelire jembare raja mak kok uyu-uyuan. Pripun to? Waduh mati aku. Petro aku tak wadul bapakmu wae. Den prayitna sumuris sumuris eka balik titiyani gandayani angung trisanya purnama sasi ong Petro iki sapa Ndara Baladewa Pak kok wujud kaya ngoten Den Semar aku mati Semar aku kuwi ratu lah kok dadi wujud sardula kaya mengkene mergo kena pusakaning Jayeng Palugon mau mancen ora kena disangga entek ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau sampean wujud sardula Semar aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene neng aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura yen aku ora iso bali kaya wingi uni Semar saged saged ampun kuwatir niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten selaminipun gesang ora kaya walate sing gawe urip nek pancen tandurane ala walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang yo ning nek niku mung pusaka sing ampuh. Ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten sranane. Sranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun punta Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mesthekke sampeyan iso bali kaya wingi-wingi wujud nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan yen aku mlebu ngalas yen nek ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau
kula kanteni anak-anak kula. Nolo Gareng, Petruk Bagong kowe keturunan macan iki. Aduh. Piye, Truk? Manut nek aku ki wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awak ora benak, Truk. Awak ora benak-benak. Sabloke Ndara Bradewa dadi macan lho aku ki gregesi asli. Ki mau warijen karo Bapak Arjen Bali pengen kerokan malah ngetut-ngetutke. Kena aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa. Nek nganti nggon Ndara kok anu Bradewa ora tok tutke, iki nyemelangi, Gong. Wah, tenan lara awakku. Eh, Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara selawas cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Lah kok muni masuk angin, wis keluar dari belakang. Oh, wong tuwa nek nyepatane. Gini wedi ro bapak. Oh wedi semarki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, ah gawe aku jek okae. Ha iya. Wajake sesuk isih petas ning piyungan bareng. Masuk angin mau semerine omong cangkem ora dodome ora karo bapak kok nyangkem-nyangkem kuwi ya mandek ya tegero anak kok mulo aja sok ngaku lara aja sok ngaku masuk angin nek awake waras engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngerkoso sehat tak gedhek cengelmu tenan karo bapakne an gedhek cengel ora pun mang diturke anak-anak kula yo Semar anak-anakmu tak gowo nggih pun lah kowe piye pun to kula wis gerak. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petruk Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo tra yo. Yo. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang den banting wonten ing Bantala ical wujuding sumping Lombok Abang ana Lurah Semar Badranaya ingkang lurah genggang sarikma citrane dening sing murbing jagat kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe kowe rasa selak kowe rasa kumbi manuto dikapak-kapakke ya manuto men do ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Aku
aku wong pinter, ngaku wong digdaya, kowe mungsu Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendoro bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang dak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Balugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning mati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku tak dadekke tumbang.